se encontrar. Uma fortuna que nunca voltou. Toda vez que ela enfeitar, pedindo pix pro cara que é bigode. Warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel DJ Movie. Nah guys, malam kali ini kita akan melanjutkan lagi membuat konten, yaitu reaction Cemet MP4. Kali ini saya akan membuat konten sendirian lagi, karena kemarin kita telah membuat konten bersama Topa hanya sekali saja guys, karena cuman ada membosankan kalau membuat sendirian. Terus saya semangat untuk buat sendirian kali ini ya guys. Nah, bagaimana keseruan reaction Cemet MP4-nya kita saksikan. Oke, ini dia. Nah guys, ini ada videonya, kita langsung saja play. Yo, Jiro lupa, untungmu cepat. Sopo ki Bob, kok ayu men, kiu-kiu. Dikira aku wedok tenan. Dan godrong, tak ampung gudiken wonge mau. Kenal aku Bob, sopo kuwi? Ben perkenalan dhewe wae wonge. Jenengku Mawar, Mas. Sekali kokopan. Kokopan. Tak jamin sesuk awakmu meriang. Waduh, kok risiko ngono Bob. Wis telat aku. Jenengku Heru Mas asine. Heru. Bob, jam piro ki wis telat kowe bajindoli. Ndang masak. Pak Krep, cari golek karyawan wedok. Yo iki wong yo Allah, aku golek wedok Bob. Lah iki spek tebang-tebung ngene sing mbok gowo. A few moments later. Kula nuwun. Monggo, Pak. Wayune. Kulen nek koyo tempura bintang. Apa? Kaya ngono ayu bagimu. Matamu kelilipan kontainer berarti. Kuwi dudu pulen, kuwi spek bongkarmu watel. Allah. Salam kenal yo, aku kasir ning kene. Oh alah, kasir to. Makane ra ini kok suwe anota. Oh, betul. Wait. Tepak ngomong sing goblok iki, Mbok. Kayak apik ra suarane. Marai blet ngising tal. Justru kuwi, cinta kuwi dari kuping turun ke silit. Nek dari mata turun ke hati wis biasa. Wot, pilih-pilih to wot, masuk pentong dawet ngono mbok cedhaki. Pentong dawet. Lanjut. Yo, Jiro lupa, untukmu cepat. Krep sing rupane merosot ke jok FU ke sapa to jane? Jok FU patakmu kuwi. Kuwi inspeksi kesehatan tel. Oh, inspeksi kesehatan. Pemirsa, seekor lanang menyamar dadi inspeksi kesehatan mergo pengen mangan ngombe gratis. Ojo wong kuwi. Pengen mangan gratis kuwi padune. Blogok jaran ngapusi kowe. Oh bener rupane kaya apa mau Bob? Kaya jok FU. Aku paling anyel dihapusi. Bola-bali aku dihapusi. Aku tahu kenalan karo cewek rambutnya dawa. Wis bacot tresno. Lah kok jebule tukang parkir gondrong. Gatel tenan. Ya Allah. Sorry Bob, aku malah curhat. Parkir gondrong. Wong wis ngombe Krep, kita arep ngei penilaian. Menurut saya minuman ini sangat ombenan. Lho, enggak teli to. Emosi aku suwe-suwe Bob. Wis ayo diracuni wae nganggo burger iki. Racuni. Ya, apa kuwi? Umbele Patrick beracun ki. Terus cemplung ning kene supaya ana topping nanase. Kayak iki Bob, kaos kakiku sing ambune nauzubillah min zalik. Iki jenenge burger lokot duniawi. Nih kok kangen mah hati-hati. Biar kowe. Misi berhasil. Pemirsa, inspeksi kesehatan palsu telah tertangkap. Pelaku menyerahkan diri ke polisi karena sudah warak. Weh, Bajindul, berarti ya salah kesalahan tenan to. Ya wis. Iki gara-gara kowe, Bob. Kowe kudu tanggung jawab. Ban serpenter, kowe tanggung jawab ora aku tok. Lah aku ya ora ngerti. Kudune nek asli kan ana centang birune ning bathuke. A few moments later. Di balado wae Krep, di balado patakmu kuwi. Mbok kira cimol. Astagfirullah. Jeruan lho kok. Aja jero-jero tel, kowe arep ngubur wong kok gawe sumur. Ya ampun, 99 panggilan tak terjawab dari tukang gali sumur. Aku arep direkrut apa ya? Lah yo kena kuwi. Ndase kegedean Krep ra iso mlebu. Iki ndase ora kegedean. Lah terus ndase ra duwe tiket, dadi ra iso mlebu. Matamu mbok kira konser ndek kok ndak tanggo tiket barang iki. Wis tak urukane wae ndase ruwet kowe Krep. Ayo, ngopo kowe ning kene wong loro, COD pelek, Pak. Oh, ya wis nek COD pelek. Tak kira kowe emang ihi-ihi SpongeBob ning peteng-peteng. Cocote ya ora, Pak. Aku normal kok. Oke guys, kita lanjut lagi ke video selanjutnya ya. Oke, ini dia. Oke guys, ini ada videonya, kita langsung lanjut ke video selanjutnya.
Di penguin berkaki sikili. Penguin berkaki Jari ngejak sikili. balapan. Wah, aduh. Kok bento biri Bento kok pemanasan no. Hah? Cangkeman gue. Oi. Woi, piye karepmu to? Alah. Ya, Wah, lomba. bento iki gede awake tok. Woi, kendelmen ngomong ngono. Biar we. Oke, gentong iso renang iki. Cerewet, penguin celeng gue. Bento. Lah, kata yang Hah? lagi. Lah iki apa? Wah, bajingo, iwak beruntuk gigi. Wah. Ayo toh, lanjut balapan ontel. Balapan ontel. Subagio ketiban kulkas. Gas. Woi, finishnya perapatan Mekah yo. Perapatan Mekah. Alah, gentong balap. Apa? Gentong balap. Gentong balap, Kurang ajar Dek. we. Yo, Pintui, nyatu nyangkut. lo. Finish, menang. Ayo toh, lanjut balapan Melayu. Menang, Kosek Dek. to susu, bareng geblak bukan Melayu-Melayu. Alah, cepet, weteng tandon nih. Weteng tandon. Sik to. Ngecit gue Wah, sepatu roda. licik deh mainnya. Selebeu. Ayo. Iji kiwir. Yo. Selebeu. Wah, penguin. Awas. Wah, aku ditubruk gentong. Wah, Wah, gentong, cangkeman gue. Wah. Aduh. Parah, Sopo parah. sing ndokok uwit ning kene? Tulumpi. Lanjut. Dinten salajenge. Woi, pait saestu. Wah, aduh. Kowe lebah berkepala tawon toh, he? Aduh, geladuk. Geladuk. Lebah berentep sengat. Diar we. Waduh, malah dintep tanganku. Metu rasinggane ora iki tanganku. Tuh awas tuh, Yalah, minggir gagal. tuh. Wegah ngakon. Waduh, Lah, bajingo. lah, tangannya. Hei. Telumpi. Aduh. Sampai. Tuh bento, angel tenan tuturanmu. Yo, Angel dinggo sik. tuturane. Pelampung dase iki ki tank top su. Tank top. Oke, tank top kok pelampung. Lah, yo, ada Oh, dia. wes, lungguh. Astagfirullah. Lah pelampung endi pekoi? Wetengmu kuwi pelampung su, weteng sak Lah, tandon. iya. Yuk, sing Astagfirullah. bener. Wes bener iki. Oh, teke ngangkut gentong sing dayung geruang siji. Dayung siji. Tuh, moh dayung mo. Karepmu piye? Ya Allah. Resmi malah dituthuk ndasku. Tuh, ngarepan jurang tuh. Wes, angel, angel. Ya. Ya Allah. Lah, lah sopo diceluk. Pekak, bentoi kakean pola rumahsaku. Tenang dase. Mbok kira nyawa iso kulaan ning Shopee apa piye? Kulaan Sopi. Tuh. Piye ki to? Lah. Coba. Malah ngentut. Bento celeng. Gobloknya, bentone malah ngentut. Nggak kena. Oke guys, itu tadi video reaction Cemet MP4-nya. Bagaimana menurut kalian, lucu sekali atau videonya tadi lucu sekali atau tidak? Nanti kalian lihat saja ya guys videonya. Semoga terhibur menontonnya. Nah guys, terima kasih telah menonton saya malam ini dari video anomali, Tormentor, terus Among Us, dan satu lagi ini reaction Cemet MP4. Nah, 3 video ini telah saya upload tadi, dan kalian semoga terhibur dari 3 video yang saya upload malam ini ya guys. Dan jangan kemana, kita upload lagi di next video. Dan saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.